Keraton Nagara Piantipura. Iya. Hiji nagara kajinan. Namun sampun kaceluka kadang ewu kakoncara kamancanagara kacamparing angin-angin. Ingkang narepati nagri Raja Piantipura dudu telu dudu loro angin sawiji-wijina Kakasih Prabu Puspadenta. Iya. Prabu Puspadenta sampun wonten ing setinggil pinaturata lenggahing kedampar denta pinalipit ing sosok carineng Gandawaratna. Dah. Lemek babut prangwidani kinanta udah ing kacepat kasrilan sineparan sari-sari. Iya. Mawe makuta totopong tinaretes inten rinukmi cahaya nak murupmu biar kadya kunang-kunangan. Dah. Iya. Sampun dipun parak dening patih nagara Kakasih Puspasakti lan Senopati Kalapidaksa. Sreg tumungkul hamari telu kaya kunjem pertala, mukanipun kadya tak mangki krama. Silokana sata grana, sata hayam Gerana. grana wulun, lir hayam sinapeting wulun paninggalina ajrih dening ingkang Narendra. Dah. Watak wanto sang Narendra Raja Sakti Mandraguna punculingga papa kasoho raja ahli sihir Raja Naganggaung utawi Prabu Puspadenta. Ananging saderengenipun ngandika peni-peni raja peni guruh baka guru dadi alat dia Ano betul? anak hiburan seni suara